Aku rumangsa kualan. Aku dhewe kualan. Loh, mati aku. Mas. Piye lah? Hei, musuh ndang buta iki. Iki piye iki? Iki lapo? Ayo, katok padha kowe kok pojok-pojok. Nek. Bener, Bro. Atos pek ketek. Ora toto. Ora toto piye? Matane lho. Mataku mondol. Katamu. Katoke padha
tulung dongakno ya le. Dongano. Yo. Le. Dongano aku dhewe ora dunung kok. Maksudnya ora dongakno ngono ku. Dongano sak rubar lek ngomong kok. Tegese ngene lho le. Aku dongakno ben aku sampurna. Nek ngono sing iso gak. Lah sapa? Ana mbahku sing nang omah iso. Iya. Lah nek mbahmu iso dan diceluk, aku nek mbok celuk diamuk. Lah terus sapa? Awake lho. Sapa? Ayo. Iku bang kon bang aku. Lah iki mah gak dhewe kok. Mun nak celuk aku diamuk. Ya. Mulo aja. Hei, piye? Aku enggak iya. Yo, lah yo. Yo. Oh, alah dalah. Oh, cok. Tolong ya, cok. Ngawur. Piye? Nek wong tuwa iku sing elok. Apa kowe mbok tabrakno sono dereng? Wong iki ora ono. Nek dhuwur. Nek kalau Benjo edan. Ayo. Ket wong ndol. Ajar. Oke. Apa nyampetno nyawane wong tuwek iki? Ini ku ora kenal soalnya. Iki ora cocok lambene wong tuwek. Beker kabeh. Wah, iki ana wong tuwek ketumplek ora mbok tulungi malah. kowe ketumplak. Bener nak koclok iku. Buat balas ngurusi putuan. Pinara Kowe iki padha ae omong tok. pinara mikir. Wong kok kosek. Gegerku rasane jek kemenge ra umum. Iki lho gak dicekek putuan. Ayo gage. Engko ora tak sampluk sisan kowe. Enggak. Ya munggah dak ya munggah kok. Aduh. Kurang ajar ta iki. Ya wis, munggah le. Endi mang beto? Halo. Hah? Ya. Ana apa wong tuwek kok mberet-eret? Apa? Dadi kocok ngalor ngidul kok. Alah. Wong Kocone ora gelem ilang. Hah? Malah medeni wong. Mosok pocong ora gelem ilang. Tenang iku. Mas. Lho wis suwe aku lagi le. Kira-kira 3 dina 3 jam. Kok 3 dina 3 jam. Ngene iku ndak ngomong bae ngono. Nah, terus kok ngapakno iki? Jaluke disampurnakno ben supaya ilang. Ngono. Sampurnakno ben ilang. Ya wis aja kuwatir, musuh bae. Engko anggo tak rapali, tak dongani, terus awake jopo mantra mesti bablas. Ya. Masa kok didongani Joko Mantra ilang tenan Loh, wae. yo ora to le. Lah kok ora? Ya kudu ana borampene ngono. Gorong kene iki apa? Lah apa kok kowe ngerti ta ora? Apa? Bakso, lontong, mangut, prico, soto. Kowe iki ngawur ae kok. Panganan entok sing urusi ubur rampene kaya dene menyan, dupa, kembang. Nah, ngono kuwi. Nek untuk menyan dupa kok ngendi? Syarat ora ketang sithik kudu tuku. Ora Ora duwe duwe. duit. Hah? Ora duwe duit. Lah ki kere. Ayo apa neh iki? Mangane wong tuwek ora mbok cawe sisik. Seneng ngambok. Ayo le beradot wedhus mentret loro kok. Nyo 4.000 tukokno dupa karo menyan iku. 4.000 senengane candane wong tuwek ngekek terus kowe iki kok. 4.000 yo le. Kowe tau ngerti duit ta ora le? Hah yo. Rene sawangan delengen lah iki ana gambare wong wedok iki pira? Nah 2.000 ta. Lah nek tak walik ngene gambare wong lanang pira? Nah saiki nek 2.000 ditambah 2.000. Nah iya kalau ngerti 4.000
Piye nah to Le? Pira? Ya ora iso to Le, kowe iki malah aneh kowe kok. Iki pirane bojoan iki? 2000. Bojoan cilik iki. Ora ketok kok Le. Heeh, bocah 2000 Le. 2000 tambah 2000. 4000. 4000. Heeh. Tak balik. Ora usah diwalik wong ora goreng tempe kok mbok balik. Wong ketok. Sampai apa balik? Kowe iki seneng ndak ape wire wong tuwek seneng am. Iki kandhane kok ora gatek. Dadah lah. Lho. Sing tak kongkon mau dak yo benggo. Lha iki kok beduduk. Kok nggawa ngenyek. Dah, piye iki? Wis tak sedia. Lah dak yo ngomong to Le. Ana mong sik ben aku ora perintah liyane ngono lho. Ya mbok bakule. Terus Kancane sing gundul wis tekan kene. ngono wis sok ning ngomong. Iku nyandak kok toko. Iki ya wis nyandak to Le 4000 kok. Lah iya tak salah nusa. Wis entuk berarti. Ya wis alhamdulillah nek ngono. Lah iki gorene Iya langsung kowe. heeh ya gorene. Lah lho kok menyancak. Lho, tak ngomong kene. Lho karo dupa to Le. Dupane sedodon piye? Lah kowe iki gendeng kok. Kuping iki dirungono. Lah ya ngene iki iso sampurna ta ora ngene iki. Ya wis melu ndonga kabeh ya. Ning ora entuk ganggu ya. Heeh wis meneng sik. Nah wis tak donga nyana sik. Anak sapi jenenge Pedet. Ya wis kowe. Ora ana sapi jelek gugem. Rapal ya Dul. Donga. Lah iya kok mbok takokno. Meneng. Aduh mateng aku. Aduh yo. Mateni wong. Iki mamon yang kon ditondol, ndol kok plekotok-plekotok. Aduh. Iki piye? Aku cukup. Aku kaget. Aduh. Aduh. Lek tulung ya, Lek. Iki piye aku? Aku kaget, Lek. Alah yo. Aduh. Aku ya tulung ya to Le. Bae geblak ora iso tamine. Aduh. Mateni wong. Aduh ya. Aduh. Ndi? Oh, putu saben gelap kowe iki. Wah, kowe iki wong muatene wong. Ya. Kowe iki gendeng apike? Ana pe menyang kok bledos iku. Kowe kok matene wong tuwek apike? Kowe kudu tanggung jawab saiki aku golekno banyu aku. Golekno banyu, Mbak. Heeh, banyu. Banyu Le. Gorene. Ayo. Nah, ngono. Anune gorene anune. Wis anune gorene. Ku gorene. Aduh, geceng aku. Kok mbok pangkon yang baik iki piye to Le? Kono lho Le. Ono lho kono. Mateno. Kajuan yo Le. Kene lho ngarepe bae Le. Alah kok daula-ulu kabeh. Kowe iki gendeng kok kene lho, karep. Nah, Nah, ngene. Padon terus ae. Balik lunggone. Lungguh Jul. Nah, wis kono. Malah bedu sih, Mbak. Wis do kuwatir Le. Tak sembur mesti sampurna. Tapi ngono apane aku sing mbok sembur? Hah? Kowe iku syarate ngono ya.
kudu melu teles sithik ya. Ora apa-apa. Ya wis meneng tak sampurnakne. Urung Cang, urung. Wes iki piye to? Ora sak kesusu moro nginep kok kesusu. Ya wis. Ayo Cong tangi Cong. Tak jeluk guna puasa ayo tangi. Wis Cong tangi Cong. Cong, jancuk iku ora tangi. Iya, Pak. Saiki. Saiki. Yo saiki kok. Iya. Wis kono ae. Oke. Bola mangkat sithik. Pakai. Hah? Pakai. Oke. Yo. Tak ada nambah ta ora? Iki kene anggere kowe nanduk. Wis meneng kowe. Sudusno metu. Asu wedhus manuk takon ae kowe iki kok. Kagendeng cepet ayo sudusno metu. Sudusno metu. Ayo. Wah ya wedhuse metu. No, ayo metu. No, ayo manuk metu. Sudusno. Orang metu. Galino metu. Ana yo tubeh. Metu kabeh. Ayo tubeh metu kabeh. Tubeh metu kabeh. Metu kabeh. Oh dia, kok kakekane tenan aja. Enggak ada wong tuwek terus. Aduh yo. Weh. Napa le, Pak? Nah iya kok. Wong tuwek iso ngamukane. Kowe iki sing ngamuk-ngamuk wong kondo. Ayo. Jero aku wis roh niki. Wis ngono ae. Aku gringging-gringging. Aja kok nak jelungkup. Iya, Pak. Wis, lan ndi balane kok mok kowe tokno. Del. Ayo, Del. Del. Aduh, malah ada mendelen di Del. Wah, iki malah kuntil anake metu. Lah iya, malah yo wis ora apa-apa. Lah, Del. Ayo Del. Lah iku apa lho? Lah. Kowe Bunga ae. Dunya wong tuwek ora kok seneng ngamuk. Lagi tanggo iso mbok. Wis kono nglumpuk kono. Ya, saiki. Nah. Wis. Mosok metu mok iki. Lah manuke gak sida metu iki. Kanyepen, Mbak. Manuke kanyepen ya wis. Dilanjut Mas Asyari. Anantapa Sheye apatike na apatia apatike apatito apatikut apatye Anantapa Sheye apatike na apatia apatike apatito apatikut apatye Sheye apatike na apatia apatike apatito apatikut apatye Anantapa Sheye apatike na apatia apatike apatito apatikut apatye Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Save tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
ditutut na pateye ditutut na pateye ditutut na pateye alah get yae malah le jangkrek tenan wae iki coba li ayo